tangannya aja pas ngene. Apa tangannya sing kene naik kamera engko ketara driji nek tok. Nggih. Gedang. Tok gedang. Gedang iki sing tok turu. Pas ning wis gedange. Ki mbok dene mang sing ngedol. Ngapa kok tip? Oh, angel iki jenyang-nyangane ulet. Yo ora, seru hargane yo. Jan tipetok kelamar wangel lur iki lur. Mong hargane aku ora oleh momoso. Padahal dhek iki ora duwe, ora nandur, tapi menang ngedol. Ha iki repote iki. Lah sing duwe iki pak e iki. Iki nggih, niki dulur-dulure lur, bedo nglompoke nawang ngethok gedang. Wah, tandurane apik-apik. Nggih, nggih. Iki godhongar nggih pakan sapi, deboke nggih pakan mentok iki. Pundi to, Dek? Inilah saya. Ora duwe wite ora nandur menang adol. Jan tumen ya iki. Sinandur iki sing duwe. Yes ngono lur, jelali like, comment, maido subscribe.